Pareng matur wonten Pak Kamta Nggih, satu keluarga. Beliau rumah kemarin yang Pak Sami-sami. Sepindah kula sak rencang mriki sampun silaturahmi ngaturaken salam taklim so sugeng Pak saking keluarga besar kepala keluarga besar Selatan wonten Bapak. Ingkang kaping kalih ngaturaken sedaya kalepatan kula sak rencang sedaya keluarga besar kepala keluarga Jogja, saya menika ingkang sengaja utawi ingkang kula sengaja bukti saged berujung. Mugi Gusti Allah paring pangapunten lan nanti menapa ingkang bersama kita kula panjenengan sami untuk bulan Ramadan. Sikap semanten atau kula. Nggih. Matur nuwun Pak Kali. Semanten iki kula sak keluarga ingkang kepanggih sepuh, menawi anggen kula sesrawungan kaliyan kula keluarga Yogya wonten kalepatan, wonten laku celaku ingkang kirang sapripun, mugi nyuwun mugi-mugi wonten dinten ayat punika punika kula sakeluarga para mantan keluarga Yogya sakerta diberi Gusti Allah pinaringa keberkahan, yuswa panjang, saka rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang berkah kangge kula panjenengan kelampahi wonten ing jagat agung. Mekaten aturaken kasederekan kula panjenengan sakeluarga. Amin. Amin.